Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik pirang kepirang nggih, yang belakang, yang di sebelah kiri dan kanan sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng dalu Bapak kalian Ibu masyarakat apa Nagung nggih. Nggih, lan ugi wilujeng dalu kangge Bapak Kepala Desa ugi perangkatipun ugi bapak-bapak panitia wilujeng dalu sedaya. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas paringi bukit berbunga. Dikasih tembang bukit berbunga, labu tangan masa dulu.
Aku seneng burine. Ancen. Nggih, wilujeng dalu Kang Mas Sujono Pamungkas. Nggih, wilujeng dalu ning Menok Wulandari. Nggih, Mas. Oh, tembangnya saya, tembang lama. Nggih, tembang lawas, tapi nggih eco Mas nggih. Di zaman Gen Z sekarang. Oh iya, dipeminkan lagi. Nggih, no. Nggih, Mas. Matur sembah nuwun kalau wau nggih sampun jenengan nggih. Nggih. Dalu niki Budi Wijaya tim nimbalan wonten masyarakat dusun pundi? Kebon Agung. Balongsari, Desa Kebon Agung. Oke. Nah, kula eling. Heeh. Desa Balongsari, dusun Balongsari, Desa Kebon Agung. Kecamatan Porong Sidoarjo, Jawa Timur, Indonesia. Biar lengkap. Nggih, alhamdulillah, tinimbalan wonten pasar mriki. Nggih, nate mriki nggih. Nggih, yang tahun lalu, berapa tahun yang lalu? Corona. Heeh. Nggih, alhamdulillah mriki malih Mas. Nggih niki Bu wajahe Budi Wijaya yang sekarang. Yang sekarang. Nggih, wonten di belakang saya napa niki Mas? Videotron Wijaya. Tron, nggih. Wijayatron. Wijayatron. Saya tadi dari woro-woroe. Nggih, pun kaget. Nek regane nggih niku. Itu sudah biasa. Sesuai dengan kebutuhan. Nggih. Tapi Budi Wijaya selalu mencari yang terbaik nggih Mas nggih. Selalu mengikuti zaman. Oke, bisa dipercaya pokoknya wis. Wis temenan. Abah Didi Purwanto pimpinanipun. Nggih. Kalau dulu abah saya cantik, sekarang jadi Abah Didi Purwanto. Piyantune gundul ganteng. Heeh. Ya royalitis barang pokoknya wis. Oh, nggih. Los. Langsung kemawon, no. Dipun kasih kesempatan panjenengan Bapak Panitia. Bapak Panitia ugi perangkatipun ngersakaken lakon campursari monggo. Monggo. Kula aturi minggah niki nggih pengumuman Mas. Pripun? Yang naik boleh. Boleh. Bapak Panitia ugi perangkatipun. Kecuali niku ngapunten. Nggih, Budi Wijaya ngoten saling nggih. Ben gak semrawut. Nggih. Untuk yang lainnya boleh nyawer tapi di bawah mawon. Di bawah mawon. Tetap kula layani. Nggih, pripun niki Bapak Ibu? Atau dari Ibu PKK? Nggih, Ibu-ibu PKK juga. Yang tadi saya capek memasakkan dari anggota Budi Wijaya. Nggih, alhamdulillah. Masakane nggih enak, Bu. Sampai kula anggit niku. Nggih, sinambi nunggu, no. Dari bawah sudah ada yang minta pria idaman. Pria idaman. Bukan dari Mas Jamilun. Tersesat. Waduh, mudah-mudahan diri bukan tersesat deh. Mosok nang kene mang tersesat bisa reng. Lagi ada 2 lagu yang diminta. Nggih. Pripun? Pripun iki Bapak Panitia ugi perangkatipun. Monggo, langsung kemawon Bapak. Ampun isin-isin. Kalau nggak ada, yuk langsung mawon. Enten Mas. Pripun wonten lah? Enten monggo. Pripun Bapak? Siap? Langsung. Yuk. Oke, monggo. Ada, yuk. Ada. Support. Yuk, supportnya langsung. Ayo Bapak. Yuk. Wayai. Niki tadi perwakilan tidak mau naik tapi diparingi. Buat apa-apa. Yang diminta
perahu layar kali Gerajakan Banyuwangi. Yuk Gerajakan dulu. Nggih, perahu layar dulu. Layar dulu. Wis padha ae lah. Jami'an padha ae. Nggih, monggo. Yuk, Nggih. Isinan perahu layar. Perahu layarnya sampun, Mas.
Mas. Ya monggo. Dengan merapat baru dengan memberi mawon, nggih. Niki ada dari warga dari sini, mau manggil monggo. Nggih sadare ngapunten. Nek wau Pak Polo sing nembel pertama wau. Sakniki kula lajengaken nggih sing duwe desa Kebon Agung. Bapak Lurah. Bapak Cari. Bapak Wartono Kendal, Bapak Amat Kebon Agung. Priyanto sekawan kula tuh nembel bris pokok iki. Ayo Pak Lurah. Pak Cari, Bu Amir. Pak Polo Mat. Pak Polo Wartono Kendal. Monggo kula aturi mika. Wonten swasana pengendaran monggo, Pak. Cek rempek Pak ya. Saking Cak Gunarso iki, ayo buka kabeh. Monggo, monggo. Nggih, Pak Lurah, Pak Cari. Pak Lurah, Pak Cari. Nggih, Pak Polo Partono. Pak Polo Partono. Pak Polo Mat, Pak Polo Mat. Pak Polo War. Pak Polo War. Priyantun Kanjal nggih monggo. Nggih, monggo Bapak Polo Bapak Polo. Sumonggo Pak Lurah. Lah, sumonggo. Pundi niki? Kadose dereng siap niki. Pun siap napa dereng niki Bapak Polo niki? Pun siapa? Pun siap monggo. Apakah sudah ada pergerakan? Monggo. Halo, Pak Polo. Yang sudah dipanggil dari Oh, sudah Mas. Oh niki. Bapak Apa Pak? Oke, siap. Oke, sembah nuwun. Sinten, Bu? Pak Lurah, terima kasih. Nggih. Oke Bapak Pak Cari, monggo yang mana Bapak Cari? Pak Care, sing pundi Pak Care? Pak Cari terus Pak sinten niku mau? Pak Care, Pak Polo dan Pak Polo lagi. Oke Bapak Polo Mat Kebon Agung dipersilakan naik. Monggo. Pripun? Oh, lanjut nggih. Lanjut gini, langsung mawon minangkani request niku mboten request lagu. Niki wau nitip sate bangil, Mas. Oh sate bangil. Nggih. Oke monggo. Digoyang bareng-bareng Budi Jaya. Bareng trio Irama Jos. Haji Audio. Abang-abang sok
Nggih sampun, Mas. Mas, Mas. Nggih, niki kok ada Oh, kanca kuplek iki nih. ngoten. Wajah lawas butuh mana? Ini Pak Lurah. Ayo Polo Kebon Agung, Polo Mat, Polo Kendal, Wartono, Polo War. Engko tarik kate celuk, ayo. Nggih Pak Polo monggo. Polo, ayo. Munggah. Wak cari Bu Amir, ayo. Iki dulur kabeh iki ayo. Monggo, monggo. Ayo Wak cari. Nyawer Wak cari. Wong Budi Wijaya deh, ayo. Lah nggih. Giring sambil menunggu yang dipanggil monggo. Request dari belakang pria idaman. Dari Wong Gandeng juga dari trio ya. Oke, yuk monggo ning pria Nggih. idaman. Di depan tadi enten tambal ban. Oke. Enten gerigis. Nggih. Akhir sebuah cerita. Oke, yuk monggo cacat. Monggo yuk ini Wong. Setelah pria idaman nanti tambal ban. Oke. Jelas request dari Abah.
Ibu, lagunya diganti saja. Pripun? Oh nggih. Nggih, niki sabar. Delewong sudah siap? Siap, Bos. Tarik mas. Oh ah, oh Ada juga Portugal lagi.
Ampun Mas Yono. Ini tadi ada yang minta jambu alas. Tasik pinten yang dereng waktu ini bisa Kata nih Mas. Kuada. Nggih. Engko nek gak iso nglayani ning balekke wae duwike nggih. Oke baik. Beda diutang. Enten terpaksa. Terpaksa. Akhir sebuah cerita. Wow. Gerigis. Tetanen. Jelas gak ngatasi niki. Mboten kata sih. Napa satu rap. Oke. Pripun? Iki wonten Diringkes napa-napa. mawon. Dangdute Mas sampean yo nang jambu alas Mas. Sake ado-ado dari Lambangan kok. Oh, saking Lambangan. Nggih. Akan sampai bawah nggih. Wayai, wayai. Melu aku nonton ludruk, ludruke Putri Wijaya. Terus kelingan, Rama kebuyune terus malah Tresnolan kasih sayange Karep aku kakon dadi bojone melu aku nonton ludruk, ludruke Putri Wijaya. Sayange wis duwe bojo Aku wis kebetu tresno Rongso rasane ati Yen aku lakon melu duweni Kamu alas kulite ijo Setika kasus duwe bojo Ada gula, ada semut turun kodo Jodi nepo Sumbangning batin yen dilatih dadi kawin tega dengati ora bakal lulu ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semangeti susah lan sedih berbarengan dilakoni. Aku alas balik manis rasane Manis rasane Sanajan kias Nanteni bojo ya Mas Kris. Aku alas balik manis rasane Manis rasane Sanajan kias Nanteni Nggih, jambu alas sampun kula layani. Monggo Kang Mas salajengipun napa? Napa Ya monggo, yuk tembang maju lagi gerigis ada yang minta, yuk, Gerigis. Bi. Nah. nggih, sumangga.
bos. Wah. Oke, sambutan saderenge tembang Krikis tadi tembang terakhir. Nanti ketemu lagi di acara Bedayan Bedayan Serba-Serbi. serba-serbi. Yang belum bisa dilayani, maka dilayani Bedayan. Bedayan nggih. Ben Nggih. kecewa. Tapi lagunya gitu terbedayan make. Nggih. Oke. Siap, monggo langsung kemauan Mas. Nggih, monggo, yuk. Yuk. Yuk, perform terakhir Budaya Wijaya. Ya, lo.